Wah, ya ora kena kagune tok ngono rek. Aduh, sampe sih wis tuwek. Bayangane sik kengkeng ngene. Dari kok senam iku ya apa kok sampai ketok punah ngono bare. Ya senam poco-poco iku lho, Le. Oh, sing senam pucuk-pucuk kaya ngene iki apa? Kok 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 ngene iku ah. Langitmu mentok takon iku kok ngak-ngok iku. Nah, ya lek sepeda pancal mangkokane putul munik ngak-ngok. Ora tak kan cocot ae, Mbok. Mesti mu dolen nang lho Dendi. Wis wayahe esuk jagone kloro. Rame swarane pating kemrusuk. Aduh senenge sedulur tani. Bebarengan kanca nandut pari. Srengenge nyinar ngulon pernae. Manuk ing ocek ana wit-witan. Pating tremui rame ngocei. Katon asri dunya saisine. Oh alah, sakjeke awakku lara ora kok brecik-recik rek. Omah sampe koyo alas ngene iki arek-arek ya meneng ae, gelem sing gelem ngrijiki yo. Wong padha nganggur. Wacik temen arek-arek iku. Dadi menungso urip-uripane kok iso nguntal turu ngising. Nguntal turu ngising. Kan ora mikir rijik-rijike blas. Wacik temen arek-arek iku. Tangi apa durung arek iku rek. Mari iki alasane ngantuk ngelu ndase lek dikongkon sekolah. Dur, pake wong-wong abane rek. Bojone lambang ngasih rebek abane. Aduh, lek delok nang rame ini kok wayahe bayar mekar iku ambek MBK iku lho paling. Apa lek delok pating griyake mari game ning lambang paling. Yur, ceki nomplok rek. Mari riyo ya sapi bayi. Untunge kon gak sesar nyun, mip. Kok sesar blae nopo ke bondo. Mangkane 15 juta saiki. Meneng sih tak jenengno sapa iku rek mari iki. Iku dijenengno Muhammad Aska opo Aam opo Falik sing kunciran cilik iku ya mbeng iki celucune lho rek. Seneng rek. Aduh, tapi lek ndelok nang buntute nguncrit ngono ya Falik iku wis bener wis. Aduh ya opo rek. Jan gak nurun blas nang nyun iku lho, jan miripku senul. Jan gak plek nang iki niku. Lah iku mbeng sing jenenge Rahel iku ya wis wayahe mlebu TK mari ngene.
Sing paling iku ya wayahe mlebu paut. Aduh ya opo rek iki. Nek sampe babone iki Kak penet tak ijolno sing bogro iku lho mriki. Aku bandane aku mriki. Opo iki? Yo balik Rahel. Mandar ojo nurun ambek Askae kon niku. Jangan si nurun bapak nih. Waduh ndablek jeneng udah bilek ki mindali. Duh. Pancet ae arek iki. Le. Tangiyo apaan? Kon ku gak sekolah ta opo kok ora tangi-tangi? Syarasen aku, Mbok, gak ada sekolah. Mamulo iya. Iku oleh-oleh lek wong mari prei suwe tadine sarasen nek kate sekolah maneh. Wis tangiyo sekolah adoh sing rijik. Tuh, long saiki lho sik tanggal abang, Mbok. Ya mesti ae wong ajare tanggalane kon klinyo kabeh kate gabang. Tok lungguh. Tok. Iki ngono sapa ati nyolong kok kon keloni ae. Mendole mateng, Mbok. Kok tadi mendol ngadange durung kanjok-kanjok mendol tangiyo talasi. Kon lek anjene niat gak sekolah, di dhuwur kono ngetok kayu abane aki, golekno kayu aku. Aduh, tak istirahat Pak aku sih, Mbok. Wis ora usah ngalem. Kon iku anake wong melarat aja males-males. Wis nang budal mari iki golekno kayu lek anjene gak gelem sekolah. Lho, abane wis tam ngetok kayu di dhuwur kono. Iya, Lek Tam. Rancake kayune gak kirani gomole, Mbok. Lek sampe cak koiri digomole kabeh. Lah masih tak iko iri pisan ya ora apa-apa le, lek aku sing njaluk pasti dikekno. Pemane kon sing budal rono. Wong elek-elek ngono bojone Susiana iku lho. Biyen aku sing ngomong bayine. Apa maneh mak ditasri tacik iku ya. Tau seneng aku biyen ora tak trima. Wis pokoke kon mari iki lek gak gelem golek kayu, kon ora tak kei muntal masih sedina. Kate mangan sik lereng golek kayu, Mbok. Cacak mang lo nadi kok kono. Sik ngiri cacakne barang lah iku cacakmu kakean jangan lombok ana ndek jeding murus iku. Aku iki lak istirahat dhisik kok, Mbok. Wis ora usah kakean alasan istirahat sing ngene-ngene. Kon lek emo ya ora tak kei mangan. Ancene cacak beling. Peri, nyambut gawe yo. Mbokmu nyocot iki lho, Per. Oh, lah kone mbokmu sik kon. Iya ya, Mbok. Enggak, Mbok, ampun, Mbok. Enggak, Mbok. Jadi Peri beling. Mas yo arek kok memel temen wis tangi yo. Raup-raup ndek kono. Dekem ndek amben ae. Tuman. Saking ae sayang aku, Mbok, nang Riko. Kok enggak sayang tak sekut Riko, Mbok. Gandeng rek, balik rek. Rahel aja ayune. Tapi ya bener ae sih wong bapakne gandeng-gandeng, ibu ayu-ayu. Nek bapakne gedhe sing bener. Slamet ae, ibu iso ngimbangi. Iso ngimbangi ya blae nang arek iku. Ben. Yuk, kono aja sampe tiru bapakmu ya, Nduk, Le. Sampai turun bapakmu kon ngingoni no godhok. Kok dadi arek sing soleh solihah. Gini. Cium. Ketik cium bapake ambune badhe pisan kakan rokok ilegal. Belagu kabadida, ku baru baraja, bergu berabidu, bergu berabida. Bergu baragida, bergu berabida.
Gini nak. Beribu berbadu, bermula baridu. Klik. Rel. Suka gelem rek, balon ku ada 5 rek. Duh ya opo kok iki. Kate turu balik. Dina kopo, kalaki lakopo, diki pikako. Kira kopo, kalau tidak popo, diki pikako. Jam. Riko sampel lah. Oh, tadi nyempel no wong rek. Kalau kan metu kono anak kote turu iki. Kok niku japu kebiawi. Oh, lah kan sampel temenan. Pupu. Wis sikat gini kan kok wis. Ini sapi kok dikutak ya, Jam. Oh iya to wis bayi lek kita gak apa-apa nu cek nyenyak lek bubuk kon iki. Apa kon iki sih? Merek lha opo lu kon rene susu kon. Gak saiki kerja apa ora ya, Jam? Lah kon dulu kok takon nang aku sih kon niku. Ya takon ketua tak kok bertanya sama saya sih kamu itu. Gimana sih? Sungkan aku kate takon nang Cak Wedon. Wedi aku. Lah kok iso wedi ku lho. Wong awake dhewe iki padha kuline. Lah wong aku gak oleh pemberitahuan teko Kang Medho. Kon iki. Ya opo ya, Jam, lek gak ndang-ndang nyambut gawe, dhuwitku entek. Lah sing ngarani dhuwitmu akeh ya sapa? Lah panjenengan kon yo kiri. Barek dungaren ngono kon, wae penggawean iku biasa leran-leren pre-pre. Ngene kita kon. Gimana sih kamu itu? Sapi lek melung-melung anguk dolen aja, Jam. Jan persis wong lek melung-melung. Oh, kon kok madak-madakno kowe sapi sih, ketak bentung betek ini kon kowe wis. Barek aku ora gopo hul aku. Wong takku lembek Jaidin wis ngayakno metune akeh. Kon iki. Bayo, sapi loro ae dikajok-kajokno. Lah piro bayarane 10 dina iku? Yo akeh to kon niku. Wong denku ambek Nestle iku yo nang aku tok sapa ki ngono lek aku. Saking digengi ngene naga gak gengi naga Indolacto nang aku tok ah. Kon iki gul. Oh, sapi metune 5 literan ae kate nglayani Indolacto ambek Nestle. Jan dabrus lek liko ya, Jam. Wah, aja dhewe aku. Kerja wis. Penting aku duwe anak loro. Jangkrik paket kali situ kabeh goleki omahe kok angel temen iki. Nan dia sing jenenge mesti dolen ae yo. Di kene tapi ono jenenge ruwae Mistrom. Omahe mesti sing dia. Bade. Sik, kare takon dilu. Mbok di aku kapan rabi Pak Demu, Cung? Wah, ya ora kena kagune tok ngono rek. Aduh, pantes wis tuwek. Bayangane sik kengkeng ngene. Dari kok senam iku ya apa kok sampai ketok punah ngono, Bade. Ya senam poco-poco iku lho, Le. Oh, sing senam pucuk-pucuk kaya ngene iki apa? Kok ngene iki ah. Langitmu mentok takon iku kok ngak-ngok iku nah. Ya lek sepeda pancal mangkokane putul munik ngak-ngok. Ora jangan cocot ae, Mbok. Kume mesti dolen nang lho Dendi. Aduh, lah lek mesti mudolen iku aku gak ero, Cung. Lek Siti Mimuna Munawatun Munawaro nang kono dirabi do. Mesti dolen nang, Mbok, kudu Siti Munawaro.
Aduh, mbok aku gak ero, Cung. Lek iku aku atene mitawiyasi golek ragi. Kuwi ae lho. Wis, kakimu dobol. Mari ya, Per. Oh, sik bayek ngono kate nglamak-nglamak nang cacakne kok niki. Lah kok abane apa ono ambek mbok? Kon gak nang mbok, gak nang aku abane kok nglamak temen. Ya kau cak nang mbok. Isu-isu dibrak-abrik kau ulang ya kena mendel kena sego. Dadine aku dikon golek kayu, gak oleh nguntal sedina lek gak golek kayu. Ya iku rasakno. Biyen aku ya koyo ngono. Tapi suwe-suwe gede-gedene aku ya ora kaget, Le. Lah tapi lo cak, dong aku ya sik cilik nang mbok wis dikon golek kayu. Lah mbare kon ora gelem sekolah. Kok gelem sekolah ya gak kira tak kon golek kayu. Mbak, nek meneng mbok dirungokno wong lho isu-isu. Arek iki tak kandhanane dhewe wis. Lho cak, omongane mbok. Modele koyo gak sayang nang aku. Iku bukane gak sayang mbok nang kone. Justru iku sayange mbok nang kon. Lah kon sih dikon sekolah ora gelem ya mesti ae nang mbok kon golek kayu. Iku kon sih untung Le. Saiki dikon golek kayu tok barang cilikanku biyen nang mbok. Lek gak nyang sekolah ngono, ya dikon boro ta kon golek dhuwit galiron tuku beras. Tapi lo cak, sakjake mbok mari dipentungi wong. Ngamukan saiki kereng nang aku tambahan. Wis ta lali, ae disadari ae wong ancene mbok iku ya wis tuwek. Lah iku untung-untung ta Le, mari dipentungi wong mbok ora ilang ingatan. Lah nek sampe mbok ilang ingatan ya apa cak? Ya nek kliru balik ta perawan maneh ta iku. Aduh, masa cak? Ya balik ayu maneng mbok. Ya ora balik perawan sak wong-wonge Le, maksude kelakuane iku lho. Wis kon timbang entuk ngrasani mbok ae. Disiram banyu gak tadi dandanan Le. Nang jeding wis. Ya cak. Tadi kemarin kok siram cak? Mari wong aku rijikan lah ya kon. Aku sampe numpuk kuning-kuning kok dilae. Wah, Wis, engko pesing. pusing ngopoan sih. Waduh, kono aja curit kene ngene niku. Wong kancane sik kait gecek kon tinggal blayu. Kok ini gini. Melayu-melayu apaan sih jam? Wong aku cekel Satpol PP lha iku sempaku kari di kono koyo apa iki? Bare kulino temen kon iki. Lek budak-budalan iku aja sempakan. Bebetan tok gini lho pena. Aduh ya ora penak. Siapa nih sih? Sempakan. Ini ki ya apa sempak? Ngono iku kebono konoan kon. Wus, Buat wis. buak-buak apaan sih jam wong sempak kari mek situ dari iku ae dedel lah dari bojone. Yo kulino kon iki. Barek iku yo, lek melok aku mriki ngelangi iku. Tuku sing koyo putri duyung ngono iku lho, penak. Mari ki lek ngelangi ojo bengi wis jam. Awak koyo pacet iki ya malian. Ya kon sik penak pacet, bareng aku pelus mlebu sele-sele terusane terkedet gini. Eh. Opo ngene iki tuas bayar ngene iki sampe kono. Ya apa wis mriki rono maneh, lek awan isi. Aduh ya. Ya wis bener wis rono maneh mari iki karuane yo. Yo. Terus sapu-sapu ya wis entek indek ngene. Lah kon niku ora nyambut gawe ta? Kok iso caring di kono iku? Sik libur panjang aku, Mbok. Sik gak ono koordinasi teko bose karo time iki, Mang. Lah wong atasane kerja macul e kon niku kok anjok-anjok koordinasi, depresi, mangan trasi barang si Peri. Depresi lah gitu Riko aku iki gendeng ta ya apa. Kandhane lek mari riyaya iku angel, Mbok. Macul ewo golek penggawean iku ewo. Wis anane ae, Mbok. Ya aja ngomong sanane kon. Lah wong aku beras-beras ya wis gak duwe dadakno. Nak golekno mbok niki. Lah aku kate golek nang ndi maneh sih, Mbok? Kandhane cap jempol lek ngene iku lho ditutup. Lah terus aku kate golek kerjaan nandi. Aduh, kon niku ya kok angel temen. Lah lek cap jempole genok, ya tanda tangan lah kenek tali. Aduh, ewu temen ngomong ambek mak lampir iki, Rek.
Nek kerjaanku iku mbok tanda tangan iku ora gelem. Karyawane kabeh khusus cap jempol. Riko rek gak karo cap jempol, cidik jari iku lho, Mbok. Lah lek Kang Jari yo ancene wis gak nyambut gawe le, wong wis sepuh wong iku. Lah lek kon sik enom yo ojo niru Kang Jari. Loh, lah kok iso njok-njok Bak Jari iku lho. Lek kliru di Rusia mungker iko. Kandhani ku mbok, lek riyoyone durung mari ngene iki. Admine ku lho genok di kerjaanku kono. Aduh, anjok-anjok ngadmini barang. Ngadmini ku wis ora kerja macul, ora matun. Wong saiki kena asam urat. Aduh, bomin Mina. Riko ku sak jeke mari dipentungi wong kok mari dengkak ngono, Mbok. Oh, tak dikon niku anjok-anjok degek-degekno wong tuwek. Wis kon karo nyusul adikmu golek kayu kono lho lek anjene gak nyambut gawe. Anak loro-loro nek sipenet ya Allah, ya Allah. Lain rek. Riko kok malah komperen ngono, Mbok. Aku malah dipentungi wong kok malah ora bener tambah mengu kabeh ngono iku lho. Susah dhewe aku ngene iki, Rek.